kula nuwun kepareng sumula atur wonten ngaso ngandika sami nun inggih awrat mundi dawuhipun para kadang panitia kholipun Nyai Ageng Ngerang ing dalu punika kepareng kawula matur wonten ngaso sing ngandika sami langkung rumiyin monggo sesarengan nyaosaken raos syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala nun inggih zat ingkang akarya jagat ingkang sampun paring pinten-pinten nikmat berkah rahmat taufik hidayah kacih wonten ing kalodhangan dalu puniki panjenengan sedaya saged makempal wonten ing Dukuh Ngerang Desa Tambak Rama Kecamatan Tambak Rama kanthi widodо nerek sambikala. Salawat salam ugi katuraken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi pangancap benjang wonten yaumul kiamah mangke kita kadaken dados umatipun lan pikantuk syafaatipun amin Allahumma amin. Para rawuh kakung Sumawana Putri wonten ing dalu puniki minangka puput pepuntoning adicara kholipun Nyai Ageng Ngerang ingkang sampun kalampah karantam kapratitisaken dumateng para kadang panitia dinten Kamis malam Jumat kala wingi wonten pangaosan tahlil sesarengan selawat sesarengan zikir sesarengan wonten makam pun Nyai Ageng Ngerang dinten Jumat siang wonten kirap dhuwur kula kinten meh sedaya ingkang rawuh nderek nggih alhamdulillah pramila wonten enjang kala wau gantos luhur utawi klambunipun Nyai Ageng Ngerang sampun kalampah tahlil sesarengan wonten ngajengipun makom ugi sampun kalampah pramila kala siang kala wau siswa budaya ngantos dalu menika alhamdulillah taksih paring panglipur dumateng panjenengan dika sami langkung rumiyin kula minangka wakilipun para kadang panitia utapinipun kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhah dumateng masyarakat Dukuh Ngerang sawetahipun para kaneman ibu-ibu bapak-bapak sedaya sampe kuyup anggenipun ngehoni Nyai Ageng Ngerang sampun kalih taun kepenger kholipun Nyai Ageng boten saged dipun lampahaken alhamdulillah taun niki saged dipun lampahaken mugi purwa madya wasana tansah pinanggih karahayon kawilujengan kabagas warasan ing salajengipun tlatah Dukuh Ngerang Desa Tambak Rama Kecamatan Tambak Rama mirungganipun dumateng Kabupaten Pati selamat boten wonten aral beda menapa-menapa amin Allahumma amin sedaya sami sehat diparingi panjang yasa panjang umur sedaya dipun rengkuh Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma amin lan mbok pilih para kadang panitia anggenipun nampi panjenengan sedaya wiwit awal ngantos akhir wonten kirang langkungnipun wonten subasita ingkang kirang rena ing penggalih jengandika sami kula ingkang nyuwunaken pangaksama kersa nggih Bu kersa nggih Pak mesti ana hal-hal teng dalan teng napa mesti wonten hal-hal sing boten sekeca nanging niku mboten kasengaja mesake tukang kanca-kanca pemuda parkir direla untuk melaksanakan parkir mboten kangge pribadi ya Pak Ibu parkir ingkang sepiyet saking sebelah ler ngantos dumugi ngarep masjid ngantos dumugi makom insyaallah kangge kepentingan sosial oleh pemuda Dukuh Ngerang Desa Tambak Rama itu makanya nggih kula saestu matur nuwun sanget kekompakan ini semoga terjaga sampai akhir nanti kados ngaten nggak pilih angin kawula matur wonten cecer cewek wonten dalap dangsul
wonten kelepatanipun menika saking cubluk lan kiranging pangertosan kawula pribadi. Nanging mbok bilih anggen kawula matur leres menika saking petunjukipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila mugi Allah ngampuni kelepatan kula, dosa kula, ngampuni sedaya kelepatan panjenengan sedaya, ngapura kelepatan panjenengan sedaya. Amin Allahumma amin. Mingun nangka pepunten ing atur. Monggo. Kertung praksis wau daya niku sampun makaping-kaping wonten irang nggih. Niku sound sisteme nggih Pak Sarijan. Mas Seto. Dek wau siang nana salah ngendangi Mas Saru. Aduh deh. Kula niki muridé Mas Saru nutuki saron niki lho. Kalih anu niku napa penerus iso kula nggih namung penerus niki serasan. Kados ngaten wasana billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga nderekaken hamirsani ketoprak siswa budaya.